Yayi garipun Kakang Yayi. Injih kacang, Mas. Iya kacang atom. Wong iki kudu sing budaya, sing seni. Sing kok semeleh, ora. sing semeleh. Lah kok malah kayak perahu ngene. Ganjelen sandal ndase lho. Ora sesek. Malah ngene lho. Nah, ngene lho. Wong mbok sing wibawa ngono ra iso. Iya. Yayi garipun Kakang Yayi. Tahu tanggapan nganggo ngene iki. Lah terus lah. Dek mengu ngidul iki blangkone cek mengu ngalor. Lah kok malah kayak hula hoop ngene ya. Bisa diputer-puter lho. Menak. Enak. Pangku, Mas. Kelo, njaluk pangku kelo. Alah. Gage. Dak ngono. Alamat dipisui mamo meneh ki engko. Apa? Sopo? Kanca kowe. Ah. Sing wedok kaya komorate, sing lanang kaya komodo. Mas. Tresnaku marang sliramu. Kang Mas nek ngomong madhep mriko mawon nggih abape amne ndak enak. Kowe ngengkel lho, kowe marah tak omong. Kowe ndek sore tak omongi ngengkel kono aja nggawa cangkem sing iki lho kok. Ngengkel ae. Nggawa cangkem sitoke ka lho. Cangkem sitoke rung garing. Ketingale Kang Mas niki benjing kalau pun sudah jadi suami. Alah. Ngomong milih arep cebloke mbok ya. Ngomong. Ngomong ngono lho ben aku ki cepak. Pangku iki ning sedelo ae ngono. Wong dipangku ora gelem meneng malah ngene. Lah akhire Akhire aku yo keri.